warahmatullahi wabarakatuh. Nderek tepangaken nami kula Dewita Putriana saking kelas 8F nomor absen 13. Badhe nembang macapat Sekar Pangkur Laras Pelek Padat 6 babagan erupsi Merapi. Wayah wong padha nelongso, hawa panas, awu ngebaki kali. Swara kedebuk wong mlayu, jerit tangis manungsa, kahanane gawe miris ing atiku, nanging kita bisa apa yen ngerapinake janji. Cekap semanten, matur nuwun.